Dek. Apa? Poso-poso awan-awan nggawa es sampe mukel kowe. Hei, jangan meronyos, Di. Kowe sampean siji aku siji. Aja. Mokel dosa ya. Iki wis beduk ya, Di. Jenenge ora mokel tapi buka. Buka apa? Awan-awan buka ki. Buka poso, Ade. Poso apa? Poso beduk. Kok nek poso beduk barang. Ya wis De nek emoh. Wes Le. Le. Poso beduk emangnya oleh to, Le? Ya oleh. Wes sampean dintenan. Aku wis gawe ese karo buahe. Wes sampean kira tuku rotine. Aku terus dipangan nanti Le. Pangan sorpreng kono lho, Di. Dina wong roh. Ya wes Le. Nanti kene sik aku tak njupuk tas. Le. Aku kok tak gonceng kowe. Tasku gawakno. Kok ben karo yo cemplon. Siap, Di. Ayo, apa nek di? Ngene sik. Awan-awan bojoku mau jak metu, apa mau jak mokel ya? Ora mokel ya, Bu, tapi buka. Awan-awan nek buka. Buka apa? Buka poso beduk aja. Poso beduk. Apa enek poso beduk ki? Ya enek ayu. Kowe kan padha wae oleh poso ayu. Bu, omongnya poso beduk ya enek. Dadi niki ora mokel, tapi buka. Engko nek sampean gelem yu, tak tokono es jingkas. Ye. Ya wis nek ngono. Gak usah dipangan nang isor pring. Dipangan ning rumah wae kono lho. Wis, aku dowo. Iki lho gene siji, De. Saya melaku. Poso beduk iki gak ono. Poso beduk iki gak latihane bocah cilik-cilik. Nek kue-kue kuwi jenenge mokel. Ora mokel ya, Bu. Iki jenenge buka. Soale bar iku terus poso meneh. Lah kok nek beduk magrib buka meneh. Ngono lho, Bu. Wong kok dikandani ngeyel. Nah. Wes, tunggu-tunggu kene wae. Oleh mangan, kok nek beduk magrib. Lho.